memangnya kau ku nantikan, hadirmu hidupkan suram di jiwaku, dan ku berjanji akan ku teruskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan juga nikmatnya sehingga kita dapat menghadiri kuliah subuh Safari Ramadan pimpinan cabang Muhammadiyah Bencongan di Mushola Al-Huda yang insya Allah tanpa suatu halangan apapun. Tidak lupa juga salawat serta salam semoga tetap tercurah kepada Nabi junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita nantikan syafaatnya di yaumul kiamah nanti. Amin ya rabbal alamin. Saya sebagai pembawa acara akan membacakan susunan acara pada pagi hari ini. Acara yang pertama yaitu pembuka, acara yang kedua sambutan, acara yang ketiga kajian inti, acara yang keempat pengumuman, dan acara yang kelima penutup. Langsung saja masuki acara yang pertama yaitu pembuka. Marilah kita buka kajian pada pagi hari ini dengan membaca basmalah bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Acara yang selanjutnya yaitu sambutan. Sambutan yang akan disampaikan kepada Bapak Wahyudi Amin selaku Wahyudi Aman. Bapak Wahyudi Aman. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah la haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang pada pagi hari ini kita semua masih diberi kenikmatan iman, Islam, kesehatan, sehingga dengan kesehatan kita semua dapat menghadiri kajian Safari Ramadan di hari yang ke-19 di Mushola Al-Huda tiada halangan suatu apapun. Yang kedua, salawat dan salam tetap tercurah pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya dan semoga kepada kita selaku pengikutnya ila yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak, Ibu yang kami hormati, yang pertama adalah perolehan infak kuliah subuh Safari Ramadan di Mushola Al-Furqan memperoleh sebesar Rp3.088.000. Rp3.088.000. Jadi total infak kuliah Safari Ramadan berjumlah Rp40.023.000. Total berjumlah Rp40.023.000. Semoga infak panjenengan semua mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan jazakumullah khairan katsiran. Yang kedua, untuk besok pagi di Mushola Otman pengajian kuliah Safari Ramadan, untuk pembagiannya yang 50% untuk mushola akan diserahkan kepada Masjid Al-Muttaqin untuk menyelesaikan pembangunan masjidnya. Jadi pembagiannya 50% yang untuk mushola akan diserahkan semua pada Masjid Al-Muttaqin untuk penyelesaian pembangunan
Masjid Al-Mutakin pimpinan ranting Muhammadiyah Pesanggerahan. Yang ketiga, dari Lasismu untuk kado Ramadan akan ditutup pada hari ini 10 April 2023. Jadi monggo Bapak Ibu yang akan memberikan kado Ramadan dengan nilai sebesar Rp100.000 bisa menghubungi pimpinan ranting Aisyah secabang Penjongan atau pimpinan cabang Aisyah Penjongan atau kantor Lasismu atau petugas dari KL Lasismu. Jadi hari ini untuk pengumpulan atau penghimpunan kado Ramadan hari terakhir. Untuk selanjutnya penerimaan zakat infak dan sodako dibuka setiap harinya dari ba'dal traweh sampai jam 10 atau 11 malam di kantor Lasismu. Yang selanjutnya dari pimpinan Aisyah, cabang Aisyah menyediakan atau menjual beras zakat fitri atau zakat fitrah dengan nominal 3 kg seharga Rp40.000. Monggo kalau ada dari pimpinan ranting Muhammadiyah Aisyah dan Ortum yang mau membeli beras zakat fitrah bisa ke pimpinan cabang Aisyah. Kalau tidak monggo ya bisa dibagi. Jadi toko-toko di sekitar kita atau warga Muhammadiyah yang berjualan beras juga dibeli. Jadi tidak semuanya harus membeli di Aisyah karena kita pemberdayaan ekonomi atau sosial supaya bisa maju semua. Itu saja dari saya, dan yang terakhir saya mohon maaf atas nama pribadi bila ada kesalahan kalau dijak salaman atau bagaimana karena penglihatan saya memang ada masalah. Jadi yang kanan itu sarafnya bermasalah, jadi tidak bisa normal. Kalau yang kiri ditutup, yang kanan sudah tidak bisa melihat dengan normal. Terima kasih. Nasrun minallah wa fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas sambutan yang disampaikan. Masuki acara selanjutnya yaitu kajian inti. Kajian kuliah subuh yang akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Abdul Mubarak SHI dengan tema 6 Jalan Menuju Surga. Kepada Bapak Ustadz Abdul Mubarak SHI, kepadanya kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Ma'asyiral hadirin wal hadirat ingkang kula hormati, para alim, para sepuh, para asatid ingkang kula tangga pituturipun
Ingkang kula hormati segenap pimpinan cabang Muhammadiyah, pimpinan cabang Aisyah lan segenap ortomipun saking cabang Muhammadiyah Pencongan, para bapak, para ibu, sedherek-sedherek, hadirin hadirat jamaah kuliah subuh sampai Ramadan ingkang dipun berkati dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin monggo sarengan kita ngaturaken raos syukur dhateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya sehingga wonten ing kesempatan enjang menika kita tasih pinaringan sehat wal afiah saged nglampahi menapa ingkang dados kewajiban kula panjenengan sami minangka tiyang Islam. Mulai saking ibadah salatul maktubah, salat wajib 5 waktu yang kita laksanakan setiap hari, lajeng ibadah siam Ramadan, ugi ibadah sunnah lentunipun ingkang wonten salebetipun wulan Ramadan menika. Syukur alhamdulillah keranten Allah Subhanahu wa taala tasih paring kesempatan dhateng kula panjenengan sami sehingga wonten ing kesempatan enjang menika kita saged rawuh wonten salebetipun majelis dzikir menika kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Lah mugia menapa ingkang kula panjenengan sami lampahi menika minangka dados salah setunggalipun wujud raos syukur kita dhateng sanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ingkang nomor kalih, selawat salam ugi tansah katur dumateng panutan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng sedaya keluarganipun, sahabatipun lan mugia lumeber dumateng kita minangka umatipun ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah hadirin wal hadirat, Bapak Ibu ingkang dipun berkahi Allah. Alhamdulillah wonten ing kesempatan enjang menika kita tasih saged pepanggihan wonten salebetipun majelis dzikir menika kanthi kekuatan istiqomah wonten salebetipun pelaksanaan ibadah Ramadan tahun menika ngantos dumugi dinten ingkang kaping 19 menika. Leres nggih? 19. Nah, mudah-mudahan kula panjenengan sami dados tiyang-tiyang ingkang sami dipun gampilake dening Allah Subhanahu wa taala anggenipun nglampahi sedaya ibadah ingkang wonten salebetipun wulan Ramadan menika. Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang dipun melakani Allah Subhanahu wa taala. Nah, wonten ing enjang menika dados majelis ingkang insyaallah Allah paring keberkahan kangge kula panjenengan sami. Sebab sinten kemawon ingkang rawuh wonten ing majelis menika insyaallah dados tiyang-tiyang ingkang mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala kanthi mensyukuri dengan al-arkan kita wujud sing nyata Pak Bu. Jadi rasa syukur kula panjenengan sami nalikane dipun paringi sehat niku mboten namung ngucap alhamdulillahirabbil alamin, tapi diwujudake nyata kanthi apa? Kula panjenengan sami melampah saking griya ngantos dumugi majelis menika. Nah, insyaallah niki dados majelis ingkang dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, wonten semangat ingkang luar biasa. Niki sedaya sampun napa niku dugi dinten menika tasih semangat nggih. Tasih semangat, Bu? Nggih, alhamdulillah. Nek bapak-bapak nek nggo gawe apa ki ngukur semangat iki ya ora pati ketara, Pak Bu. Ya poso biasa, poso ning masjid biasa. Nah, ibu-ibu genah. Ngukur semangate ibu-ibu iki gampang. Nek sampai dina sing kaping 19 niku kok isih semangat diantarane iki isih kiyang masak nyiapake nggo gawe sahur, ya aku berarti semangat teman, semangat dalam satu hal. Masak boten, Bu? Mau dalu? Alhamdulillah. Sing nget-ngetan wingi sore tasih wonten? Ya paling ora isi utuh nyiapke ra kae iki lah. Ya semangate tetep luar biasa. Sing semangat temen si utuh masak walaupun tangi jam 2:30 jam 3 masak. Sing remaja kurang bersemangat ya wingi kok wis dinget maneh ra kae iki. Sing praktis maneh gampang tanggane do masak itu wis mawon. Ngaten ya. Nah, pada pagi hari ini wonten enjang menika semangat Bapak Ibu niku wonten beberapa hal ingkang sepindah inggih menika semangat thalabul ilmi, Pak Bu. Semangat thalabul ilmi. Sehingga Bapak Ibu nalikane rawuh mlampah wonten ing majelis menika niku dados perkawis ingkang luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate ngendikaken, "Man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Sing sapa wong kok ngelangkah kayak kakinya ke dalam satu majelis ilmu gampangake ngentengake
sing kudune nang omah bar salat subuh ya Allah Gusti ngantuk maneh glusur dan seterusnya. Tetapi ngentengake langkahipun bapak ibu wonten ing masjid menika. Terus dikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamis fi ilman, ngelangkahke kaki kita menuju majelis ilmu, majelis dzikir, maka napa janji Allah Subhanahu wa taala? Sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Allah akan meringankan, memudahkan jalan kita menuju surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita patut yakin bahwa kula panjenengan sami ingkang rawuh wonten mriki insyaallah benjang wonten ing akhirat pi gampang anggonipun langkah wonten ing surga Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih kuliah subuh sore Ramadan niku minangka dados semangat berinfak sedekah. Mau diumumke musala Al Furqon oleh pinten Bu? 3 juta 88. Niki mesti do penasaran nggih. Ngesuk kira-kira Al Huda pinten Bu? Mesti punjul. Ya. Masalahnya ono tim-tim sing wis gerah ki yamin wis do nyekel ya lembaran abang karo biru sing ku bakal apa ki? Nyandingi sing tukang ngitung. Nah, piro ki? Aja sampai kalah karo Al Furqon. Mudah-mudahan. Ya. Tapi ini dados semangat ingkang luar biasa. Guge pamer mboten. Karena ini bagian dari istibaq fil khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan, dalam infak. Terus kalau ingkang sampun dipun aturaken, separuh saking infak perolehan infak kuliah subuh ki masuk ning nggon musala. Terus kemudian sing separuh dibagi loro maneh, seprapat nggo gawe pimpinan cabang. Sing seprapat nggo gawe pimpinan ranting. Mbok menawa Bapak Ibu penasaran, nek sing basane pimpinan ranting takmir musala coes paham. Tapi nek sing basane jamaah sing lene kok diumumke sampai tekan 40 juta iki duite nggo apa? Niku Bu. Dados sedayanipun dipun ginakaken kangge dakwah Islam, dakwah Muhammadiyah wonten ing mencawan menika. Ampun kuwatir. Sehingga infak Bapak Ibu insyaallah niku napa niku dados jariah ingkang bakal dipun nami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Kalau wangi sampun dipun aturaken pilih materi tema ingkang badhe kula aturaken inggih menika 6 jalan menuju surga. Jadi takon karo panitia nih Pak Bu. Lah kok 6 temen mbok sing akeh sih jalan menuju surga. Apa lha 6 tok nggih. 6 bengko bakal kelakonane remodo abot Bu. 6 remodo abot kok maneh kok cepat disampaikan kabeh bagaimana jalan atau kunci kita meraih surga Allah Subhanahu wa taala. Dipetal-petal teko sithik nembe kadang kala nglakonane abot ora karuan. Ma'asyiral hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Syekh Imam An-Nawawi Al-Bantani wonten salebetipun kitab Nasail Hibad niku nulis menukil satu ucapan ngendikan menapa ingkang sampun dipun tuturaken dening Sayyidina Ali bin Abi Thalib karmawu hajah tentang apa sih syarat-syarat kuncine kangge kula panjenengan sami dados tiyang-tiyang ingkang gampang masuk wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Imam Ali bin Abi Thalib itu nate ngendikaken man jama'a sinti salilam yad'al lil jannah badalaban wala 'anil nari mahraban. Wong sing ngumpulke 6 perkara niku berarti piyambakipun niku sampun saged angsal kunci. Diwenehi kunci oleh kunci kangge napa? Kangge mbuka pintu swarga. Terus duwenehi kunci sing nggawe nutup rapet-rapet pintu neraka. Niki ingkang dipun aturaken dening Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Lah ingkang sembilan apa awaluha arafallahu taala fa'ata'ahu. Kunci sing pertama Pak Bu, nalikane kula panjenengan sami ngersake dados tiyang-tiyang ingkang duweni kunci nggo gawe mbuka swarga terus nggo gawe nutup neraka. Inggih mereka arafallahu taala fa'ata'ahu. Sing pertama kudu ngenal Allah Subhanahu wa taala, lajeng taat marang Allah Subhanahu wa taala ingkang sepindah. Nah, menapa ingkang sampun dipun tuturaken dening Syekh Imam Muhammad bin Abdul Wahhab wonten salebetipun kitab salah satu usul niku di dalam poesi ilmu keilmuan wong sing beriman dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sepindah inggih menika ma'rifatullah, ngenal Allah Subhanahu wa taala.
Lah kok yang napa Pak Bu? Kok kudu kenal Allah lajeng taat datang Allah Subhanahu wa taala? Apa kudu cara mono bahasan? Apa kudu? Ya kudu. Sebab beberapa alasan ingkang saged kula panjenengan sami cepengi dening napa ingkang sampun dipun tuturaken wonten salebetipun Al-Qur'an. Nah ugi sampun wonten ingkang dipun sampaiake dening Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, annallaha khalaqana. Sebab nang apa kok kula panjenengan sami kudu kenal Allah, kedah taat marang Allah Subhanahu wa taala. Kuwi sebab sing pertama adalah annallaha khalaqana. Allah menika zat ingkang nyiptakake kula panjenengan sami. Apa ya lagi kudu diyakini Pak. Wonten salebetipun Al-Qur'an dipun sebutake wonten salebetipun Quran surat Al-Baqarah ayat ingkang kaping 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai sekalian manusia, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakanmu dan orang-orang sebelummu agar kamu menjadi orang yang bertakwa. Di yang pertama nang Quran surat Al-Baqarah. Bahkan boten namung tiang-tiang Islam kemawon, Pak. Boten namung tiang-tiang Islam utawi tiang-tiang ingkang beriman, ananging sedoyanipun. Wonten niku dipun sebutake ya ayyuhan nas eling kabeh para manusa. Niki dados pangeling kangge kula panjenengan sami. Ora mung nggo gawe wong Islam tok, tapi kabeh. Ya ayyuhan nas kono budu rabbakum kondo nyembah datang Allah Subhanahu wa taala sebab Allah niku zat ingkang khalaqakum menciptakan kalian semua walladzina min qablikum juga menciptakan orang-orang sebelum kita. Nah sehingga niki wajib kangge kula panjenengan sami ingkang sepindah niku. Karena Allah itu zat ingkang napa niku nyiptakake kula panjenengan sami. Ingkang kaping kalih warazaqona. Allah menika zat ingkang paring rezeki kangge kula panjenengan sami. Napa nggih Pak Bu? Ya iku kudu diyakini Pak. Sedaya rezeki ingkang kula panjenengan sami raosaken ingkang kula panjenengan sami tampi niki sedayanipun saking Allah Subhanahu wa taala. Rezeki bimakna ora mung sekedar harta benda. Rezeki dalam makna ya kabeh kenikmatan ingkang sampun kula panjenengan sami raosaken. Terus kalau ingkang sampun kula teraken ngelampahipun panjenengan kula panjenengan sami saking griya wonten mriki niku bukti kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Sehat bergas waras, atine tergerakkan untuk menuju satu majelis zikir. Maka inilah satu hal sing tepat Pak. Panjenengan melampah saking griya wonten mriki niku langkah sing tepat. Sebab niku sebagai perwujudan saking nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Lah cara mensyukuri ya dengan melakukan amal soleh ingkang sae saking napa niku fisik kula panjenengan sami diberikan kesehatan, memberikan satu kemaslahatan dalam kegiatan aktivitas kita. Ma'asyiral hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Wonten salebetipun Quran surat Saba ingkang kaping 22 niku dipun sebutake. Qul may yarzuqukum minas samawati wal ardh. Qulillah wa inna au iyyakum la'ala hudan au fi dhalalim mubin. Katakanlah wahai Muhammad, siapakah yang memberi rizki kepadamu dari langit dan dari bumi? Maka katakanlah Allah, dan sesungguhnya kami atau kamu orang-orang yang musyrik pasti berada dalam kebenaran atau dalam kesesatan yang nyata. Jadi jelas Pak, nang Al-Qur'an wis disebutke. Allah Subhanahu wa taala niku ingkang paring rizki datang kula panjenengan sami. Nah sehingga kedah dipun syukuri. Menawi kula panjenengan sami iku bakal ngitung rezeki utawi nikmat ingkang sampun dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala ku ora bakal tekan ngitungi Pak. Niku jelas dipun aturaken wonten salebetipun Al-Qur'an wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Nah misalnya kok kita semuanya itu akan menghitung berapa nikmat Allah yang diberikan kepada kita, la tuhsuha, maka sekali-kali tidak akan pernah bisa menghitungnya. Saking akeh Pak. Coba bayangke Pak, nalikane Allah Subhanahu wa taala nyetop sediluk bae semenit nafas kula panjenengan di stop 1 menit. Apa sih bakal terjadi Pak Bu? Ya ora iso ambekan. Seketika Allah Subhanahu wa taala nyetop aktivitas kula panjenengan sami awake anteng jek ora iso obah, maka apa yang terjadi? Nah,
Niki atosipun Allah Subhanahu wa taala paring rezeki kenikmatan datang kula panjenengan sami tak terbatas, ora ana batas. Saking kathahnya. Nah, sehingga kangge kula panjenengan sami kudu ki senantiasa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Carane ki mau. Ananging kathah saking kula panjenengan sami sing biasanya diparingi nikmat ora syukur datang Allah, justru malah ingkar utawa ya akeh-akeh kula panjenengan sami terus wong ingkang ngresah diparingi pinten kemawon ki ngresah, ora ana cukupe. Ora ana cukupe. Padahal Allah Subhanahu wa taala paring sedaya niku. Nah, biasanya Pak Bu, tiang-tiang ingkang boten saged mensyukur niku krana apa lagi mau ngukure wong-wong sing sak ndhuwure. Wong sing posisine dhuwur, aku kok salat terus, mangkat kuliah subuh terus, kok uripe sih utuh kok iki bae. Kayak pernah sing tak sama kadang kalau kenang rumah glusur tapi kok sugih. Nah, iki nek wis kok iki bahaya Pak Bu. Ki harus kembali ke jalan yang benar. Ki nek wis kula panjenengan sami sampun gadahi napa niku? Perasaan, pemikiran kok aku kok kiye bae yo. Kayak seneng temen uripe. Nah, cara Jawa kan sing aran manusa kan sejatine sawang sinawang. Yo ngertine nyawange wong liya sing seneng, padahal ora mesti. Nah, niku yang sebenarnya. Maka para ulama disebutkan unzuru man asfala minkum wala tangdur. Unzur man asfala minkum wala tangdur man fauqakum. Nek pengin kula panjenengan saya setiap ingkang saged bersyukur niku ndelok wong sing kaadane nangis sore, Pak. Aja ndelok mendhuwur, nek mendhuwur mesti wah lho kae wong seneng temen. Nah. Kuncine apa? Kula panjenengan sami ndeloke sing mengisor. Aku numpak motor alhamdulillah kayak ono sing numpak motor tapi luwih elek timbangku. Ya, nek digas meneh greng-greng nek misal pas grog. Alhamdulillah. Aku ora duwe motor, duwene pit jengki kelere biru jaman biyen saiki ora usah. Nah. Alhamdulillah ana wong kae sing numpake pit Jepang apa kae? Heeh. Keranjange obah-obah otal-atil. Nah, digenjot setiap 3 kali genjotan rantene krantil kan. Makne ndedekake bersyukur nalikane kula panjenengan sami niku ningali tiang-tiang ke dalam kondisi keadaan nang ngadhapi kula panjenengan sami. Nek sepeda rapi ya pelayan timbang pelaku kayak pernah mangkat kerja ke sanggerahan pelaku tekan kupindo mlaku. Alhamdulillah aku sik duwe pit digenjot semelintir. Nah, ma'asyiral hadirin wal hadirat ingkang dipunmulyakaken ya Allah. Nalikane kula panjenengan sami niku saged memposisikan diri kula panjenengan sami ndelok wong sing keadaan nangis sore iki insyaallah kula panjenengan sami dados tiang-tiang ingkang saged bersyukur saking nikmat Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ingkang nomor 3, ma'asyiral hadirin wal hadirat ingkang dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alasane kenapa sih kok kula panjenengan sami kudu taat dhateng Allah Subhanahu wa taala? Selain Allah menika khalaqana wa razaqana, menciptakan kula panjenengan sami lajeng memberikan rizki kepada kita. Ingkang kaping 3 inggih menika walam yatrukna hamalan. Allah menika nalikane nyiptake kula panjenengan sami terus jur dikai rezeki ora yang terus didelake tok Pak. Ora diculke sak dadine kaya ngapa niku mboten. Aneh napa? Walam yatrukna hamalan, Allah tidak membiarkan kita terombang-ambing bingung nang donya Pak apa. Bal arsala ilaina rasulan. Tapi Allah Subhanahu wa taala mengutus utusan nabi dan rasul untuk memberikan pencerahan kepada kula panjenengan sami. Memberikan petunjuk bimbingan di dalam berislam. Tata cara bagaimana kula panjenengan sami hidup di dunia ini, nggo gawe sangu besok ke akhirat kuwi ditata dening Allah Subhanahu wa taala. Cara ngono Allah nika zat ingkang bertanggung jawab. Ora mung diciptake, dikai rezeki yang diculke tok mboten, tapi ditata di dalam aturan hukum, ana aturan hukum. Nek iki njenengan kelakone iki engko bakal sampean mlebune nang swarga. Nek ora gelem malah justru nglakoni maksiat engko bakal mlebune neraka. Niku sampun dipun tata dening Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wau ingkang sepindah pilih syarat atau kunci kula panjenengan sami niku buka swarga. Lajeng nggo gawe nutup neraka niku ngenal Allah lajeng taat
marang Allah Subhanahu wa taala kanthi melaksanakan sedaya ingkang dipun perintahake dening Allah lajeng meninggalkan sedaya ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih iki menika wa arafa syaitan fa asahu. Kula panjenengan sami kudu ngenal setan. Kok kenal setan ki piye carane? Setan ora katok carane kenalane pripun, Bu? Nah. Kedah ngertos tentang bagaimana setan itu lajeng fa'asahu. Fungsinya apa nek wis kenal setan, ciri-ciri setan, terus model-modelnya kaya ngapa kuwi, terus kemudian kita meninggalkan, berupaya sekuat mungkin untuk meninggalkan, menjauhi dari setan. Nalikane kita tingali saking menapa ingkang sampun dipun tuturaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten salebetipun Quran surat Al-Baqarah ayat ingkang kaping 200. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafah wa la tattabi'u khutuwati syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Wahai orang-orang yang beriman, udkhulu fis silmi kafah, padha mlebu ta sira kabeh marang agama Allah kanthi kafah, temenanan. Secara keseluruhan totalitas. Memeluk Islam niku dengan cara kafah, sing temenanan. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, dan janganlah kalian mengikuti langkah-langkah setan. Sebabnya apa? Karena setan itu adalah innahu lakum aduwwum mubin. Jelas sing aran setan itu adalah musuh yang nyata bagi kalian semuanya. Ma'asyiral hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Setiap kebaikan yang kita lakukan kuwi kudu diupayake, Pak. Jadi setiap kebaikan yang kita lakukan itu kudu diupayake. Berbeda dengan maksiat. Karena apa? Sing arane maksiat ki otomatis jalan, ora direncana apa ki metu dhewe. Karena apa lagi mau? Setan selalu membisikkan di dalam telinga kita, di dalam hati kita, kon nggo gawe ingkar datang Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ngendikaken wonten salebetipun hadis ingkang kula wau sampun kula waos wonten ing mukadimah. Ittaqillaha haitsuma kunta. Padha takwa sira kabeh marang Allah haitsuma kunta, di dalam kondisi apapun nang endi bae. Lajeng wa'ad bi sayyi'atal hasanata tamhuha. Lebare bertakwa tentang Allah, terus njur apa? Memperbanyak amal soleh, memperbanyak kebaikan, nggo gawe ngimbangi, nggo gawe nutupi, nggo gawe numpuki maksiat ingkang sampun kula panjenengan sami lampahi. Lah kok bisa ngono? Pesan Rasulullah SAW datang para sahabat niku jelas, Pak. Krana sing aranane maksiat ku rasa direncanake kuwi otomatis. Ngumpul wong 3 wong 4 ndongake kancane iki otomatis. Nggih napa to? Ngumpul wong 3 wong 4 ndongake kancane, ndongake olone wong otomatis. Kadang-kala nalikane kula panjenengan sami dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala ngrasa ya Gusti Allah ora adil temen sih kok iki. Iki muncul karena apa? Bisikan-bisikan setan. Maksiat lajeng kehilapan niku otomatis rasa direncanake. Sehingga Rasulullah SAW dikatakan wa'ad bi sayyi'atal hasanata tamha. Perbanyaklah sing kudu diupayake adalah melakukan kebaikan-kebaikan. Amal soleh nggo gawe nutupi sing mau apa ki kemaksiatan sing jalan otomatis iki kudu ditumpuki sehingga engko nalikane dipun timbang Allah Subhanahu wa taala wonten akhirat timbangane sing apik ya mulai rada abot tinimbang kemaksiatan ingkang kula panjenengan sami lampahi. Ma'asyiral hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ingkang nomor 3 inggih menika wa arafal akhirata fatalabaha. Sing nomor 3 ngenal akhirat terus njur berusaha untuk mendapatkan ngejar akhirat. Niki napa niku dados perkawis ingkang penting kaya kula panjenengan sami. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu nate ngendikaken sing sapa wae kok ndadekake donya kuwi tujuan utama. Niki ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing sapa wae kok ndadekake donya kuwi sebagai tujuan utama dalam hidupnya, maka Allah Subhanahu wa taala akan ngobrak-abrik, merusak semua urusan dunianya. Allah akan menjadikan apa istilah kefakiran sesuatu yang menghantuinya
lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan rizki kecuali ya sebatas apa sing kemudian ditakdir gitu nih Allah Subhanahu wa taala. Ananging nalikane kula panjenengan sami dados tiang-tiang ingkang dadosaken akhirat menika minangka dados tujuan utama kula panjenengan sami, maka Allah Subhanahu wa taala akan nata ngentengake sedaya urusane kula panjenengan sami. Allah bakal memberikan rizki kepada kula panjenengan sami ganti rizki ingkang berlimpah. Nek cara bahasane Al-Qur'an iku wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nalikane kula panjenengan sami dados tiyang-tiyang ingkang bertakwa melampah wonten salebetipun dalanipun Allah Subhanahu wa taala, maka bal yaj'al lahu makhraja. Allah akan memberikan setiap jalan keluar dari setiap persoalan yang kita hadapi. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan memberikan rizki kita dari arah yang tidak disangka-sangka. Niki janjipun Allah Subhanahu wa taala. Nah sehingga Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, memiliki tujuan untuk mencapai akhirat ini adalah sesuatu sing kudu pakem. Karena apa? Nek diibaratke ngono, ngejar donya kuwi ibarate nandur suket dah. Nandur suket. Nek misale kok ngejar akhirat ki ibarate nandur pari. Nek ngejar akhirat ki kaya ndene nandur pari, wong nandur pari ki mesti otomatis sukete tukul. Tapi nek wong nandur suket apa ya parine tukul mboten. Tapi kok pernah kok suket ditandur. Lah iki ibarat kula panjenengan sami menawi donya ki dijadikan sebagai tujuan kaya ndene nandur suket ora ana gunane. Ma'asyiral hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Nah sing kangge kula panjenengan sami niku nggih monggo dados tiyang-tiyang ingkang mulai nata niat kula panjenengan sami anggenipun nglampahi ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala tentunipun nggih terutami wonten salebetipun bulan Ramadan menika ayo kita tata hati kita di dalam satu tujuan untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala, kebahagiaan di akhirat. Lajeng ingkang sasampunipun nggih menika wa arafad dunya farafadhaha. Ingkang nomor sekali nggih menika ngenal donya lalu kemudian meninggalkannya. Ya nek misale kok ngejar donya ya sekedare bae sing gawe kebutuhan sangu gawe akhirat. Sebab Allah Subhanahu wa taala niku sampun jelas ngendika wonten salebetipun Quran surat Al-An'am ayat ingkang kaping 13 kali. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahun. Dan kehidupan dunia itu hanyalah permainan dan sedekah. Urip nang donya ki mung guyonan, permainan tok, Pak. Ini dipun ibaratke dening Allah Subhanahu wa taala. Walad darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Sedangkan negeri akhirat itu adalah sungguh lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa. Afala ta'qilun? Apakah kalian mengetahuinya? Jadi jelas. Nek urusan dunia aja dipikirke teman-teman Pak. Aja dipikirke teman-teman urusan dunia, sebab dunia ki mung permainan sendagura. Ya satu perjalanan di mana kita itu mencari bekal, sangu. Nek misalnya kok mlakune iki lempeng nuju wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, dalan sing nuju surganipun Allah Subhanahu wa taala insyaallah tekan. Tapi kok nek nang dalan iki mau karo lingak-linguk, kadang mampir ngiwa, mampir nengen. Romyo-romyone donya pajangan-pajangane. Nek cara wong mlaku ngono ki mlaku ning perjalanan sing kemudian nek nglengok ngawan wah ki ana wit enceh ki akeh ngono. Kanggone wong kene kan ora umum, ora biasa. Pemane liwat nanggon nang daerah gunung jejer ana wit duren teng grandul. Nah. Iki godaan. Nglengok ngiwa ana kembang-kembang sing warna-warni akeh ra karuan. Iki rompi-rompine donya, pajang-pajangane donya sing kadang kala kuwi nglalekake kula panjenengan sami marang dalanipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Tapi yo sing arane donya niku nggih tetep kudu diupayake karena donya iki sebagian dari kehidupan kula panjenengan sami. Allah Subhanahu wa taala sampun dawuhaken wonten salebetipun Quran surat Al-Qasas ayat ingkang kaping 17. Wa bidagi fima atakallahu daral akhir. Maka carilah pada apa yang telah dianugerahkan Allah padamu tentang bahagia akhirat. Jadi tetap mengejar akhirat jadi utama, tujuan utama. Ananging wala tansa nasibaka minad dunya, tapi aja nglalekake perkara nang donya, bagianmu di dunia.
loro apa ki mau? Loro penghasilan nggo menafkahi keluarga kita. Loro donya nggo gawe infak sedekah ben dadi wong sing duweni jariah. Wonten ing salebetipun amal wonten donyanipun. Niku sampun dipun jelasaken dening Al-Qur'an wonten salebetipun Al-Qur'an Quran Al-Qasas ayat yang ke-77. Kita mengajar akhirat tetapi aja sampai nglalekake perkara dunya. Masyaallah hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Niku ingkang kaping sekawan. Lajeng pambira 7 menit maneh ya. Sik loro maneh Pak. Ingkang kaping gangsal nggih menika wa arafal haqq wattaba'ahu. Nah, sing nomor 5 kunci kangge kula panjenengan sami ben bisa buka swarga niku adalah mengetahui perkara sing hak, sing bener tentang agama. Sehingga apa? Terus njur kemudian kula panjenengan sami dados tiyang ingkang mengikuti kebaikan dan perkara sing hak das kala wau. Allah Subhanahu wa taala dawakan wonten salebetipun Quran surat Al-An'am wa in tuti aktsara min man fil ardi yudilluka an sabilillah. Nek sampean kabeh ki nuruti akeh-akeh wong, maka niscaya mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Nah, iki sing biasane perkara nang donya urusan nang donya kuwi sing akeh dianggap sing bener Pak Bu, padahal durung mesti. Nah, sehingga kula panjenengan sami kedah kembali kepada bagaimana Al-Qur'an menuntun kula panjenengan sami wonten salebetipun kehidupan donya menika. Kangge napa? Loro bekal nalikane kula panjenengan sami bakal panggih dhateng Allah Subhanahu wa taala wonten ing akhirat. Salajengipun kaitanipun kalian mengikuti kebenaran Al-Qur'an ki mau kados dene menapa ingkang sampun dipun turunake wonten salebetipun wulan Ramadan menika. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Ning wulan Ramadan menika dipun turunake Al-Qur'an. Hudal linnas minangka petunjuk kanggo manusa. Wa bayyinatin minal huda, terus jur penjelas dari petunjuk-petunjuk itu wal furqan. Lalu kemudian pembeda. Lan nalikane kula panjenengan sami dados tiyang-tiyang ingkang gelem ngaji, gelem thalabul ilmi, ngerti agama, maka kita akan mengenal sesuatu sing hak, sing bener iki sing endi dilakoni. Nah, sehingga kunci yang kelima adalah bagaimana kita mengenal iki perkara sing hak, lalu kemudian berusaha untuk mengikutinya. Lalu kemudian yang terakhir adalah wa arafal batil fajtanabu. Sing terakhir kudu bisa mbedakake antara yang hak, terus kemudian yang terakhir adalah sing batil, perkara sing salah. Dan kemudian kita berupaya untuk meninggalkannya. Masyaallah hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Nah, kadang kala kula panjenengan sami urip nang donya kuwi napa niku latah. Katut karo apa sing dadi kebiasaane wong akeh. Nah, sehingga terus kala wau disepundhaken wonten ing Al-Qur'an, aja melu kebanyakan wong krana sebagian besar mereka akan menyesatkanmu. Kebiasaan-kebiasaan ingkang dadosaken kula panjenengan sami niku kok semakin menjauh dari Allah Subhanahu wa taala kudune dihindari. Kathah contohnya iki biasa. Terus mboten perlu kula panjenengan sami bahas sarang-sarang. Masyaallah hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Krana kula panjenengan sami dados tiyang-tiyang ingkang berupaya. Intine ya ngersakake urip kula panjenengan sami nang donya iki dadi urip sing tentrem, sing bahagia, sing seneng. Terus jur besok nang akhirate ya gampang mlebu nang swarga. Aja sampai dadi wong sing nang donyane payah ning akhirate juga padha bae payah. Nang donyane seneng nang kono para mburang ngerti kabeh, sing penting nang kene wis seneng, ampun ngatos terus makaten. Karena sing arane perjalanan donya itu adalah bagaimana kita mencari bekal sehingga kula panjenengan sami nek mlaku nuju ning surga Allah Subhanahu wa taala nang akhirat ki mau lagi mau ibarat luru sangu, luru kunci. Nggo gawe buka mau swargane Allah Subhanahu wa taala misale kok ana pintu neraka sing buka narik ngawe-awe niku kula panjenengan sami nggadahi kuncine sing nggo gawe klik men nutup ben aja apa ki mung glewang nanggon nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Nah, mugi wonten ing salebetipun bulan Ramadan menika kula panjenengan sami dados tiyang-tiyang ingkang sami berupaya untuk meningkatkan kualitas ibadah kula panjenengan sami. Meningkatkan kualitas ketaatan kula panjenengan sami dhateng Allah Subhanahu wa taala.
lalu kemudian meningkatkan kualitas kula panjenengan sami dados tiyang-tiyang ingkang berbekal pada akhirat. Sebab Allah Subhanahu wa taala ugi ngendika, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tangdur nafsum ma qaddamat ligat. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kalian semua, dan terus kemudian jangan lupa untuk melihat apa yang sudah kamu usahakan, apa yang sudah kalian lakukan untuk dunia, untuk urusan akhiratmu. Niki jelas dipun aturaken dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, sehingga kalau panjenengan sami wonten salebetipun bulan Ramadan niku tasik wonten kesempatan 10 hari yang terakhir. Di dalam bulan Ramadan mereka kedah kula panjenengan sami manfaatan kanthi sae. Mudah-mudahan kula panjenengan sami dados tiang-tiang ingkang sampun dipun napa niku gamilaken dening Allah Subhanahu wa taala anggenipun lampah wonten ing wulan Ramadan mereka dados amal soleh ingkang sae ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo sarangan kita pungkasi ngaosan wonten ing enjang menika kanthi doa kita bermunajat tentang Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala paring kegamilan tentang kula panjenengan sami menjadikan amal ibadah kula panjenengan sami wonten salebetipun Ramadan nika dados ibadah ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma sabbit imanana wa sallimna ya Allah min afatid dunya wa adabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afa indal hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana siyamana wa ruku'ana wa qira'atana wa sadaqana wa amalan salihan amal. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wakatan ingkang saged kula aturaken, mudah-mudahan napa ingkang sampun kula aturaken dados tambahipun wawasan kula panjenengan sami. Nyuwun agunging pangapunten mbok pilih wonten kelintah-kelintah tembung nasrun minallah fathun qarib wa basyiril mukminin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah pergi. Rahmat melimpah, damainya ku rasakan. Ramadan, bulan Al-Quran, mendidik jiwaku, menyuburkan iman. Ku harapkan terus bersamamu selamanya. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah pergi.